nelpon bojoku sik lah. Lha nang apa ki bojoku telepon ki? Halo Mas. Halo, assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam. Piye? Aku nggak mulai, Mak. Lho, gak mulai. Iya, Mak. Lah pengen disayang. Alah ya jalan-jalan wae. Apa metu karo Santi? Iya karo Santi. Santi sapa to? Santi sing ning HP neme fotone. Iya, Mak. Iya, sing wayu menik-menik kuwi. Iya, Mak. Iya, wis ora apa-apa. Lah pirang dina gak mulai? Alah paling 3 dino iki kok, Mak. 3 dina. Iya, Mak. Yo wis gak apa-apa. Wis ora usah mulai ndah gak masalah, Mas. Lah nek nggak mulai piye?